Kula selukur kunjuk dumateng keluarga besar Bapak Dani Pradana, Ibu Cindy Fatika. Mugi nderek dedonga mugi-mugi anggenipun hakikah adik sang yang bini dados putra ingkang saleh ngabekti dumateng tiyang sepuh kekalih King Prabu Menagani Negari. Waraga Singa Rudra Pamungkas. Ketake luwih Bang. Weh. Weh. Wo ah. Yo. Wo wo ah. Tahu. Weh ah. Oh, weh ah. Wo. Oh. Yoyoan bagian-bagian
hei hei oh hei hei nggih nyuwun sewu monggo dipun nikmati kersane gandongane asalipun paring sigata palipur mboten kaganggu nyuwun sewu masih monggo mereka katur Pak Dani monggo kanca-kanca dipun kondisikan woi go oh go Bang 1 sampai luar kono. Ayo Bang. Woi. Dulu. Oh, ambang ki ya. Penak men. Ora kok penerawakmu kok penak men to, Ndos. Oh alah nek disangoni cah cilik ora oleh. Adewe wis gedhe kudune nyangoni cah cilik ya. Oh alah ngono to. Ora, wis tak balekne burung. Tenan? Lila apa? Ora lila. Oh, iso. Yo, lanjut.
Nggih, monggo penontonnya sing ngarep lungguh. Sing mburi ngadeg. Iki anu sing syutinge engko nek ngewe-ngewe kepancal uga ngijoli lho ki. Tukang tiktokere. Monggo. Ayo adik-adik. Rati mundur, rati mundur. Ayo adik-adik, rati mundur. Weh! Weh! Loh! Kowe karepmu piye to, Bang? Karepmu piye? Warem njaluk adike to. Lah iya. Nek disangoni cah cilik ora rene. Oh diwehi to, we? Lah aku, Mang. Oh tanah lambe lamis. Jare cah cilik iki ora oleh tampani. Kok jare diwehi piye to? Kowe malah ana ndos. Kelo. Kalau ndos sing cilik ndos. Kae lho ndos. Sik, nyapa wingi? Balekne ni sapa? Sapa sing ngongkon balekne? Wong ki nek wis dikekne, ya to, gak entuk dijalukne. Timbilen. I don't know. I don't know. I don't. Acara tasakuran, akikoh. Adik sapa? Sang Hyang. Wong kok nek ing kene iki ditekakne adoh-adoh saka Paraga. Kowe kuwi. Wingi iki acara niki ora ngerti jenenge sapa? Adik Samyang. Sing? Sang Hyang. Lah tek kira kaya mie Samyang. Tak toyo lho iku. Adik Sang Hyang. Didongakne. Mugi-mugi adik Sang Hyang dadosa putra ingkang soleh. Amin. Berbakti kepada orang tua. Amin. Berguna bagi nusa dan bangsa. Mugi-mugi cita-citane besok tercapai, Dik. Amin ya robbal alamin. Kowe ndongakne sing duwe omah, aku ndongakne masyarakat kene. Masyarakat. Nggih, kagem masyarakat mriki sing rawuh teng mriki sedaya mawon kula dongaaken panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Amin. Jan. Sik. Apa? Pengen dongakne masyarakat. Heeh. Lah sing nekakne reyok kene urung mbok dongakne. Sapa? Ayahe Sang Hyang karo ibune iki kesok. Lha iki masyaallah, Dik Gus, Dik Gus. Oh iya ya. Didongakne wong tuane. Nggih. Sing nengkakne reyok 7. Tiange pundi? Tiange pundi? Ya Allah, wiki ditangkap larang-larang ini 750 lah. Lah, sapa? Dibagi wong 5. Walah, Nek kuwi iso. Sik to sapa? Iki. Delok Ndi? matamu delok. Iya tak delok. Temu. Yuri. Aja nesu to. Iki lho, Gus. Ditop ya. Ora eneng iki. Pokoke nek mantuk ya kuwi. Iso. Kok edite kon ndi? Ya wis tak golekane dhewe. Golekane dhewe jare. Ayo Mas. Oh. Ya ampun Agus, ya ampun gobloke. Sing duwe omah ki lah. Ya. Kuwi. Ya Allah iku lho. Ya kuwi. Udah sing cilik. Sing lho. Nggih.
Gus rene Gus, rene Gus. Gus rene Gus. Rene to. Rek. Olah, olah. Wong ki ning kene iki adewe iki golek dulur. Ya to Gus. Lah ya. Dulur sing yo. Ya, nek ngono mending saiki ki aku ki ning kuwi. Ngene lho Gus ya. Tak critani. Aku ning patek ning dhuwit ki ora patek piye-piye jane ki aku ki. Kok iki kok Lah aku ya jane ya ora patek. ya terus Ning ya sakjane diparingi ya tak tampani. wong ki aja ngisin-ngisini dhuwit. Aja ngisin-ngisini adewe ki seniman. Seniman ki ning kene gak mandang dhuwit. Duit. Kok 50 Alah tak tonyo engko. Kowe iki marai elek kok yaan kok. Wong ngene iki dhewe wis diparingi ya matur suwun. Matur suwun. Kagem tuan rumah. Lah yo cicilanku akeh, Gus. Wong kok iso. Saiki genti aku. Ya genten kowe. Ngalih. Ngalih. Yo musuh-musuh. Ngalih ngono. Kowe nyapa ning kono? Kowe nyapa kok lirik karo sing duwe omah? Halah nyapa. Jujur. Lah nyapa? Mas Dani. Dani iki wae nang artine. Dada. Ni ora maringi, dadi kowe ora diparingi kowe. Wah. Oh, sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Lah dengaren kok pinter basa Arab. Sabar. Wong ki nek sabar kekasih Gusti Allah, Gus. Ya ora rasa nangis. Tapi Lah. Jan tanganmu lho kok iso. Aku kene rame nang karo Mas Dani. Kurang- Kurang wis diawe. piye? Come here please. Wah, bahasa Inggris? Lah. Wong iki ya ampun. Piye to? Wong Ponorogo karo wong kene iki beda. Lah bedane piye? Kene iki omonge basa Inggris. Lah ning kono. Cina. Wah, Cina. Cina. Piye? Peng tung peng. Peng tung peng. Peng tung peng. Artine Ora nyandi-nyandi. oh. Jadi rezeki kuwi ora nyandi-nyandi. Wah, lah ngono. Cing cing cing. Cing apa? Cing kathok. Tak kira tenanan iki iso kok tak rono jare. Iya, ndang. Tenanan semangat. Bentak. Ngono lho, kabeh iki ngangge teori. Ya apa ora? Amal perbuatan. Ayo, kaya ngono mang. Kayang kok kene lho.
Kok kene? Nggih, sakniku pun pas. Nggih, pun sautil mawon Dik nggale. Seger, seger. Ini yo. Allah, Allah. Seger. Kok mati-mati. Kok ora apa-apa Ade. Ora apa-apa bersyukur. Bersyukur wengke entuk wis coklat-coklat akeh aku nggo entuk rokok sak yo. Seger toh, tapi kan seger. Seger esis nih. Nah iya. Ora masalah. Koma tak rasani. Aja ngono. Ora ning ngono Ade matur suwun. Matur suwun. Lho, Agem Madani. matur suwun apa wis diwehi? Mbah Gus. Kowe terus. Iya. Ayo. Oke. Wah, genti mama. Oh, genti. Wah, Oh, genti Mamah Yukero. Mama Yukero piye to itu? Mamah Yukero. Oh, Mama Yukero. Mama Yukero gitu. Sindi mama iki. Kuwi lho gede kuwi lho Mamah. Lho. Angkat tangan ya lho. Teko kono kowe didoti. Mosok aja to. Aku rono. Iya iya Rono. Kuwi lagu. Kok so mama oh mama. Yo. Nah, nggih menika Tremos. Kayak wis Tremos luar pan. Oh rantang to. Yo, Jan. Lah nyapa? Iya. Alah alah. Kowe iki kurang satset tok e. Umpama. Aduh akeh. Bosok we.
Lestari Bujanggana ingkang sampun tindakaken para kadang-kadang saking Singong Ludra Pamungkas.